Ramadan teko kanca tangga padha poso ngilangake dosa-dosa dosa sing disengaja apa sing ra disengaja ayo do poso ayo do poso ayo do poso masih ora duwe donya sing penting melo poso aja gampang ngersula syukuri apa sing ana iki wayahe tobat donyane ben disepuro dosa-dosane aja lali ibadah ben suwarga panggonane ayo do poso ayo do poso ayo do poso masih ora duwe donya sing penting melo poso aja gampang ngersula syukuri apa sing ana iki wayahe tobat donyane ben disepuro dosa-dosane aja lali ibadah ben suwarga panggonane Ramadan teko Ramadan teko ayo do poso ayo do poso ayo do poso